sasanti sapala niskala ana carita mijil saking cipta nirmala lir kumaraning prasida sida dadining budaya yakti saking Adi Wahyu Jatmika lumantar tangan-tanganing manungsa usanukir sejarah mangsa lalu tuhu menika ingkang sinebut maha karya budaya agung wayang Purwa ampak sumilah pedhut suh katiuping samirana sumirat soroting surya panjar kencar-kencar ramadhani cakrawala ambabar cahya pingar rajaning raina amadani sagung dumadi bumi gumelar langit amayungi hawa paring daya tukul jamur lumut suket godhong kayu nganti wit-witan kang gedhe-gedhe ngrembayah pangmewah godhonge paring urip sagung kang kumelip kang rumangkah kang anggramah kang bisa kumecap kang bisa kumrembyah kang bisa jumangkah satu kewan tetuhan yang kutu-kutu walang apogo peksi-peksi samya ngoceh sesautan pating kaleper mabur sumusup telenging mega mangayu bagya praptaning sang gagatenjang saweneh peksi garuda nglayang kakablak angebar suwiwi ngaleyanggah iyayah angregem-regem jagat soroting surya sumiwi jarambahing kedaton kang winangun pendhapa juglo wenang sinebut balik raras mertyu kundha manik ya kayangan Suralaya ya ngondar ngandir bawana ya papar ya warna ujung giri kaleoso ya ing ana purna marma sinebut Suralaya sura tegese dewa laya tegese papan Puskinodrat dadya sasanening para dewa dewi Hapsara Hapsari Danwara Danwari Widodara Widodari para kinara lan kinari miyang Gandharwa Gandhari wenang ben ucapna sinten ta susuhaning para dewa nenggih Bebisik Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Nilakanta ya Sang Hyang Siwah Budya ya Siwah Maha Guru ya Siwah Maha Dewa ya Siwah Bhairawa sutaning Sang Hyang Tunggal wahyaning Sang Hyang Wenang wuyuting Sang Hyang Nurasa canggah Sang Hyang Baginda Sis Pus manunggal tetunggalan sarira lawan angganing Sang Hyang Jagat Girinata marma kawasan ratone Tribawana Suralaya jagating para dewa Suranggangkara jagating manungsa Suradewi jagating jin saka agunging panguwasa Temak pinangan amangku swarga Tinjamaya ngungkurake kawah candra dimuka isbatling naraka jahanam bangkit anyipta wata galagil miyang gapura sela petangkep amarengi hari anggara kasih mangsa palguna kepareng tinarak lenggah pungging bali raras tundha manik bebancik sumuning lembu andini Sang Hyang
Indra pinadekan nindya mantri wasesaning Suralaya aneng nggih Jawa ing makan dipura ya ing sidhe pangundal-undal Sang Hyang Narada ya Sang Hyang Kaneka Putra amargi Sang Hyang Siwah Maha Guru kepareng lenggah Sinewata para dewa karem ingkang ningan Yahning Talaga kati langit mambang tepasulan upamaneka lintang tulya kusumaya sumawur Astungkara Sidam sekaring bawana langgeng nuwun mangke to Kakang Resi Kaneka Putra punapi boya andadosaken katering penggalih dengan dika paduka ulun iki marak mangarsa berkencang warudayang Pak Papong ayo growong ditegor wong awake cekater dalan kersa Padupati pukulun boya wonten wigatos menapa pukulun menapa paduka pukulun netepake kalepatan dhateng prakantos sithik pangudal menawi ta mekaten pidana menapa ingkang badhe dumawah pring jasad kula pukulun Kakang Narada boya pisan ulun nedya netepake kalepatan tetelok ulun namung mundhut pawartos guru-guru kang sumundul ngawiyat menika guru garaning menapa Kakang menapa wonten kayu lan watu kang mawa teja menapa wonten brahmana kang hamale tingal menawi wonten kayu lan watu kang mawa teja
Nedya ulun sendal mayang minangka santuning sukolan umpaing bak mergyu undha manik menawi wonten brahmana kang malih tingal sinendala tinemplungake kawah candra timuka supados dados indiping naraka jahanam. Perkencang warudoyong pak pong kali brantas sapa sing gawe nangka bosok dipecotot metu betone omah tinggalan buke bolong bojo ditinggal tanggapan dikondol uwong ya awet cekaten kawula nuwun inggih pepulur ler sabda panduka Sang Hyang Jagat Dirinata menawi dinten menika gara-gara kang sumundul ngawiyat mobah mosik palengganipun para dewa gara-garanipun putra paduka kang uragil kang aran Bathara Kala ingkang dinten menika tarabrata wonten repat kepanasan angeningaken cipta lah menapa ta wigati lan darunanipun pun kakang dereng uninga mila awit saking menika Purbawasesa wonten ngarsa paduka pukulun Sang Hyang Jagat Dirinata ingkang raka namung borong kersa dipukulun bumi konjang kanjeng langit gelap-gelap katon lir kinincang risang mawe kandrung Indro kawula nuwun wonten timbalan dawuh Rama Pukulun aja wedi kangelan jeneng kita metu marang repat kepanasan timbalana Bathara Kala marak mangarsa marang panjenengan nuwun inggih kepareng medal pasilan Pukulun
yah ning talaga kadi langit mambang tepasulan upamaneka lintang tulya kusumaya sumawur rasane atiku Rama Pukulun sakwise aku antuk timban Paduka Pukulun kaya ana wigati Pukulun Bathara Kala ana dawuhmu apa Bapa Guru apa darunaning jeneng sira Tarak Brotana ing repat kepanasan mongka lamun ora ana wigati kang sira singetake enggal matura ing ngarsa ulun nger aja kongsi anuhake gara-gara iya apa Guru andadekno kawuningan mulane anggonku Tarak Brata ngeningaken cipta jroning atiku ingsun mun bakal nagih janji marang Rama Pukulun reh ning aku iki wis kondang seneng mangan daginging menungso ngombe gatihe menungso rikala semono Paduka Pukulun wis paring palilah yen to aku iki keparengake mangsa daging menungso nanging Pukulun nganti tekan dina iki durung bisa kasempatan mula kang saka iku Pukulun paripaksa aku nyuwun dawuh Pukulun ingkang cetha kira-kira jalma manungsa kang dadi pangane Bathara Kala kuwi manungsa kang kepiye Bathara Kala iya tetelo rikala semono ulun wis paring palilah kalamunta sira kepingin mangan daginging manungsa ulun keparingake mung wae ora sadengah manungsa kang bisa sira mamah ya kuwi manungsa kang kalebu Sukerta manungsa kang kalebu Sukerta kuwi kepiye Rama mula ditembungake Sukerta ya kuwi werdine suker utawi reget nanging Sukerta kuwi dudu regeting raga nanging regeting urip regeting batin mangkono Bapa iya yen mangkono aku nyuwun dawuh sing kalebu Sukerta kuwi cacayana pira Bapa Bathara Kala sumurupa kataing Sukerta kuwi mau manut pranataning weda ingkang denanut jalaran ana pirang-pirang weda kang nyebutake cacahing Sukerta nanging beda-beda lire kepiye ana jroning serat centine nyebutake cacahing Sukerta ana 146 ananging diperang ana 3 yaiku Sukerta gedhe Sukerta tengah lan Sukerta cilik mangkono Bapa iya banjur ana maneh kang nyebutake yaiku serat pangruwatan Iyasa Dipuran cacahing Sukerta ana 136
uga diperang ana telu ya kuwi Sukerta Gedhe, Sukerta Tengah lan Sukerta Cilik. Banjur ana maneh kang lumrah nganti ripalungguhan iki ya kuwi kang aran Weda Serat Amurwakala kang nyebutake cacahe Sukerta ana 20. Nanging ora ana Sukerta Gedhe, Sukerta Tengah lan Sukerta Cilik. Sukerta bobote ditimbang padha, nanging cacahe mung 20 popo. Iya, kang sanyata kang dadi paugeran nganti dina iki. Saiki aku njaluk